Ro karone sing sijine gandoli celana barang, nganggo gandoli celana barang. Tenan. Lah iso. Bojomu piro Pak? Nggih. Nek bojomu piro? Siji. Oh siji. Ora tambah meneh Pak. Enggak, wis. Jarene nek dalang ki bojone akeh. Kuwi cangkeme sapa sing muni ngono? Jarene, dene ora ya ora apa-apa kok tersinggung. Kadang kala ki ming satu oknum sing kaya ngono ning kabeh terus disamaratakan. Bojone dalang ki mesti akeh. Kowe ngerti apa? Ana wong wedok liya gemlibet ning omahku? Ora. Ora ana to? Ora ana. Aja kok bojoku to? Iya. Ah. Karo kirek siji. Kae udu bojoku, kae ngoni-ngonku. Iya, kae lagi tak goleki bojo kirekku kae. Iya. Ya. Wah, wis malah darane kok kirek barang. Iya, aja kaya kirek kok. Kae kirekku kok udu bojo. Lah ya gremgek jare sing gemremeng. Gemremeng ra mung bojone ro kirekmu kae jenenge Jeli. Ning ora to ya. Wis kecandak. Apa to sebabe kok klera-kleru kancaku? Sebabe apa? Iki eneng sing metil gedang sajen. Siji nang kene iki ketok kelong iki mesti kru gamelan. Ha iya. Aja main-main karo sajen iki aja main-main. Iya. Wis ora apa-apa tak jawabin. Iya. Engko nek metu pertanyaane tak jawabe. Iya. Ya pancen ngono, Mak. Heeh. Wis ora apa-apa ya kareng kenggonan kok. Iki kok isih kok tekan bar ngene iki. Sebabe iso dititeni wayangnya anggere ana sing kleru saka ngarep kuwi tekan bar engko mesti ana sing kleru terus. Iya. Nek ketoke kok wis biasa saben bengi ngene iki, Mak. Ora usah digawe angel. Ya. Ayo saiki Mbak Elisa or karo Salaso. Ya iki sinden sing nek basa Jawa kagok ya ora iso apa jenenge ora iso alus ning ya pancen bocahe ngeni nang budaya ya dasare sekolahe ya dhuwur S1 lulusan ISI Ngayuja jurusan pedalangan terus mlebu nang psikologi S2 psikologi iki lagi neruske nang S3 oh iya iki tenan lagi top-tope ya ning ora bakal ngungkuli aku kok aku kira ora S8 kok oh S8 ya apa sinten sumerep sapi saged singsot suwe sanget lagu nemu lagi mau lho iya meruh lambene supirku kok kaya bokong sapi ya iya ayo Mbak Elisa bela ora gek medun-medun ngene iki nah nggih pon iki pon ngadak kata-katane wis kaya pun ngadak nek ning kono ya Pak anget nek ning kono anget ayo anget jajare Mbak Tatin empuk jajare Mbak Tatin apa gemuk empuk ayo kowe dilemokke men awakmu ora kaya biting kaya ngono ya ora aku wis mangan akeh ya sakmene Pak ayo ming durung sesuk nek wis di bojo wis bar hamil kowe mesti awake njebobok gedhe banget kae ya ora mesti kok ora mesti piye ya iso kuru ya iso kok ora mesti selemu nah iki acarane halal bihalal kalau tasakuran terpilihnya Bapak Kepala Desa Kris Dwianto Eskom ya Pak Kris Dwianto Kris Dwianto ora Kris Brianto ora Kris Dwianto Eskom ya Eskom ki apa komunikasi sarjana komunikasi berarti ku nek lulus ming basa brek 10-2 ngono kae ki nganggo walkie-talkie ngono walkie-talkie heeh sarjana komunikasi sebagai Kades Panggang Kecamatan Kemalang lho kene iki wis Klaten lho Sa iki Klaten duduk iki Cangkringan dudu wis Klaten oh Klaten nggih Jawa Tengah goleki nggone takon ning Polsek Cangkringan ya ora ana Desa Panggang Kecamatan Kemalang nganti bingung sing goleki nggone ya mergo wis mlebu Jawa Tengah nggih niki wonten pamundutan apa Pak iki mau nek kowe iso apa piye bojo loro ayo. Bojo loro ya cobi nek coba-coba ya. Ketoke iso ketoke. Sing piye ayo.
Sing kelap-kelip lampune desa. Ngono kata Pak. Ya, ngerti. Awak guru mikir bojo loro. Iki gamelane iso ora? Iso. Bojomu piro ya, Pak? Nek bojomu piro? Siji. Oh, siji. Ora tambah meneh, Pak. Ora, wis. Carane nek dalang ki bojone akeh. Kuwi cangkeme sapa sing muni ngono? Jarene, dene ora ya ora apa-apa kok tersinggung. Kadang kala ki ming satu oknum sing kaya ngono ning kabeh terus disamaratakan. Bojone dalang ki mesti akeh. Kowe ngerti apa? Ana wong wedok liya gemlibet ning omahku? Ora. Ora ana to? Ora ana. Kejaba ming bojoku to? Iya. Karo kirek. Siji. Kae udu bojoku, kae ngoni-ngonku. Iya, kae lagi tak goleki bojo kirekku kae. Iya. Ya. Wah, wis malah darane kok kirek barang. Iya, aja kaya kirek ngono. Kae kirekku kok udu bojo. Lah ya gremgek jare sing gemremeng. Gemremeng ra mung bojone ro kirekmu kae jenenge Jeli. Mergo lho. Oh iya, mergo nek wong duwe bojo loro kuwi nuwun sewu. Ika, pangananmu lho. Mbak Ika panganane walang kuwi, Mbak. Panganane sapa? Panganane Ika. Wong Gunung Kidul ki mangane walang. Masa ngono kuwi langsung dipangan, Pak? Ora gerine kene geri-geri. Ya digoreng sih. Oh, digoreng tak saiki langsung. Gunung Kidul kuwi kalah karo Tiwul, kalah karo walang. Saiki sing ngetren walang kon. Oh iya, sinden-sinden ki ya do seneng karo walang. Iso apik marake apik suarane apa, Pak? Apik. Iya, mergo kuwi engko sutange iso ngoroki telak. Oh, sotang iki apa? Sutang ki sikil. Oh, sikil. Oh ya. Sotang sikil. Oke. Ning aja dilokke nggo wong lho. Ora. Iki senengane sok ngawur ngono. Tolokke tok nggo pembicaraan sehari-hari. Sutange, Pak. Lah ya kowe iso dikeplak. Aku wingi sotang ki dudu kuwi ya, sotang ki sosis kentang. Aku tuku ning ndi kae sosis kentang jenenge sotang, dudu sikil. Kuwi singkatan sosis kentang. Oh iya. Sutang. Sotang karo sutang beda. Nek pengen mangan sutang ya engko nek bubar mangan sikilku. Iya. Ya, kanca-kanca men ngapalke balungane sik. Nggih. Nah, nina. Mboten di bawani to niki langsung to pratine. Bojo loro bawane apa? Mboten bawa to. Kok aneh-aneh kok. Yes. Nek bojo loro iki ora nggo bawa. Sapa retine? Sapa ngerti. Ya, bojo loro kok nganggo bawa. Ayo ora usah dibawani bojo loro. Awas nek nganti salah. Wis kanca-kanca men do mantek dhisik no. Iya. Do ngeling-eling. Tak dudan. Yo. Ayo wis pokoke anggere kempule rasa bingung-bingung arep tok naik bendhe kuwi wis malah ting-tung. Yo monggo dados.
sapa sing setina kanggo wong liya. Kok beda Pak cakepane, Pak? Beda jengkulmu. Aku nontone iki ning Didi Kempot. Oh. Nah, iki beda iki sing ning Jogja. Aku nontone ala Didi Kempot. Nek Didi Kempot piye? Sing karone sing sijine gandoli celana barang, nganggo gandoli celana barang. Tenan. Coba, kowe praktekno. Praktekno. Celanane sapa iki do jarian kabeh. Ora cakepane iki lho. Kelap-kelip lah coba. Aku tak krungu nek cakepanmu piye iki mau kok sindan-sindan ki do ting-ting kabeh. Lho, iki kok ora 3 dina. Aku ya muni, aku merong dina kok minang. Coba praktekno jajan. Tak krungu aku sing alamu, apa sing modelmu. Ki mau sing tak nyanyekke iki mau coba. Iya, abang biru lampune disko. Iya. Sirahmu mas mikir bojo loro. Terus Terus mikir sing enom, mikir sing tuwa. Ro karone padha le tresno ngono kuwi. bener nek sik bojo sing enom, bojo sing tuwa ngono kuwi nek sing biyen. Terus bacute mau kah banget lho sing kleru. Bacute. Ayo iki nyuwun bojo loro di 200 iso dibalekke 150 engko. Oke. Ora apa-apa dibalekke wae duitku turah dibalekke. Cepet ayo, teruske. Ayo. Wes, Nek piye cekot-cekotmu temenan. Sirahmu mas sing bagi katresnan. Butuhe akeh, duit pas-pasan. Ro karone do kebingungan ngono kuwi. Beda kan? Aku nganggo dali kathok barang mau apa? Iya kuwi kok ana meneh sing cakepane berikute meneh diganti-ganti kuwi ne. Oh, ayo. Iya. Mulane sindene, sinden iki sinden kuno kabeh. Ora ngerti cakepan. Jadine cakepane macem-macem. Macem-macem. Iya. Wis ora sado protes kowe iki. Lah bapak sing penting wis dinyanyekke nggih. Niki mboten napa-napa, duwite dibalekke mboten. Wah, ngono carane wong ngising mosok goleki isinge ya. Wong ngising ki ra goleki isinge. Ngising yo ngising wae ngono lho. Hei. Aku ra wis ngomong bola-bali to. Kata-kataku yo aja ditokke nang nggon wayangan bola-bali kok. Ya itu peribahasa. Orang nggak boleh menjilat ludah. Nek wis ngomong ora oleh idune ra oleh dijilat meneh. Nek wong ngising yo ngono, nek wis ngising yo mosok arep goleki isinge. Iyalah. Iya bener. Yo ngono. Kuwi kalimatnya ya bener kuwi. Mosok arep ngoblak-oblak ngene iki ya. Ya no. Pon nggih niki pon nggih. Nggih. Atur sembahmu. Bojo loro ya. Ya, bojo loro ya, Mak. Anek sing siji iki pancen ora iso nganggo gamelan no. Iki mesti angel banget do mikir. Ya. Kejaba nek eneng kibote. Lah ya, lah ning ya wong ora nggawa kibot suketeki iki ya. Ki ra iso diaturake mengko diganti Kalonjono. Ya. Rasa kuwatir no.